Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin nujumir rasyad. Amma ba'du. Dumateng para bapak alim, ulama, kurama wal fudula, dumateng sesepuh, tinu sepuh, dusun taman bangkung, ingkang samusido, ingkang dari sedo, ingkang tansah dipunmulyakaken Gusti Allah Subhanahu wa taala, ugi kaula mulyakaken dumateng sahabil bait, sahabil hajah yang menika bapak ibu kula, bapak tawil sekeluarga ingkang tansah kula sayangi, lan dumateng duriyah kula sedaya, mas kula, adik-adik kula ingkang tansah kula cintai, lan dumateng yang menika para ibu-ibu ingkang sami hadir, ingkang kanthi istiqomah setiap malam minggu saged rawuh, lan dumateng yang menika Pak Aris Setia Channel dalam sedaya nggih menika Bapak Marlan, Mbah Gianto saking Mangunan, dalan Mbah Jamhari saking Wonorejo sedaya ingkang boten kasebat asmanipun satu persatu. Mugi-mugi kita sedaya angsal rahmati Allah taala, para kesehatan ingkang barokah sarta istiqomah bi siri al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah. Sumangga kita muji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala, awit kanthi lantaran rahmat saha lipanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala, kita sadaya saged makempal wonten majelis ilmu kanthi keadaan sehat walafiat. Shalawat dan salam mugi tansah katunjukaken dumateng baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, panjenenganipun ingkang sampun beto umatipun awit zaman kegelapan menuju zaman ingkang terang benerang, yakni awit zaman jahiliyah menuju zaman Islamiyah. Lan panjenenganipun salah sedherepun nabi ingkang saged paring syafaat benjang wonten ing dinten kiamah. Mugi-mugi ade kabeh angsal sanesipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Monggo kita sareng-sareng ngasah jiwa sinau bareng-bareng tiap malam minggu kanthi istiqomah. Tiap malam minggu ade saged rawi, saged hadir, isane teko kena rahmati Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lan salam takdim dumateng para guru-guru kula sedaya saking Pondok Mantenan Mambal Hikam, saking Pondok Al-Qur'an, Pondok Fathul Ulum, Darul Tauhid, dan sedaya poino rencang-rencang kula sedaya kanca pondok. Ya Allah, mugi kanca pondok nanti panggon papan pinarane tansah paring kesehatan ingkang barokah, manfaat fid dini wa dunya wal akhirah. Allahumma amin. Lan dumateng nggih menika rencang-rencang jamaah ingkang dereng sampun hadir nggih menika Pak Udin Suwarga saking Srengat, mugi topone lancar, paring sehat, putranipun saleh-salehah nggih menika Mbah Nur lan Mbak Sun Jati Lengger, mugi lancar rezekinipun, awake yo sehat kabeh sak keluargane. Dalang nggih menika Citra Gus TB Maliran, mugi usahane lancar Pak Agus, sehat walafiat. Separing ngono anak-anakipun nggih menika anak sing waladun sholihun yadullah. Allahumma amin. Lan dumateng nggih menika rencang-rencang kula ingkang sami derek hadir nggih menika Pak Sutris Mangunan. Beliau adalah kerjanya tukang pasir, mati pasir niku, SMP Kidul
tandalan muga pastris swarga adalah sing kesah paring kesehatan ingkang barokah bi rahmatika arhamar rahimin dan sedaya ikhwan-ikhwan kita kabeh neng dipanggon pinarane kabeh saged oleh rahmati Gusti Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin kanthi bisiri al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah. Monggo kita sareng-sareng nata manah maca nata ati kanthi Paulan Nabiyu sallallahu alaihi wasallam ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallam utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Adewe kabeh karo Kanjeng Nabi dipun utus thalabul ilmi. Ini Paris iki. Paris anu anak-anak tulung itu. Lali kesupen. Coba oh enggak iya. Masa? Aman-aman? Coba. Bebas temir ya dipamuni putune. Ini ki lho pisan, paman. Putune. Ini sak ibu-ibu pisan sitok-sitok ya. Sak anak-anak ibu-ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Qaulan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ade dituntut penggolek ilmu sampai ade lahir ngantos adipe nggih gede-gede sakmene nggih tuwa-tuwa sakmene ngoten niku dituntut. Wis ngendikane Kanjeng Nabi sing kedua Paulan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam utlubul ilma walau bisin adipe kon Tolabul ilmu santet negara Cina ngoten niku. Bapak Timi samantani. Kon golek ilmu santet kon negeri Cina. Cara adewe iki pados ilmu agama bergurune me para ulama tutur me Mbah Yai sing sepuh-sepuh lah babakan ilmu donya ade kon wala bisin kon negara Cina. Mungkin wong Cina ahli ilmu donya ngoten niku. Sak ibu-ibu pamaran, sak ibu-ibu ya tore rada kandel ukur-ukur ya ta. Bismillahirrahmanirrahim. Adewe iki cara babagan ilmu agama nyambahi sepuh utawa nyang ulama sing dianggep sepuh sing kita percayani ngoten niku. Lah kepercayaan niku tergantung adewe masing-masing. Lah babagan ilmu nyambut gawe adewe bergune utlubul ilma walau isine negara Cina. Lah Cina iki ahli donya bagian to. Dadi wong Jawa yo kaya-kaya kangelan ngalahne ilmune donya bapak wong Cina niku. Ya wong Jawa enek sing iso sugih. Ya enek sing iso sugih tapi yo longko. Tapi lak Cina kuwi subhanallah rata-rata niku Cina niku wis pancen ahli donya ngoten. Ahli donya. Kurang pira? Kurang dua cek. Niki. Ya. Bahwa ibu-ibu sang anak-anak rata ngoten. Kurang nggih pun enten. Enak cek. Isone wani iki ya rada kandel ngoten. Yen tipis saiki kandel subhanallah. Ada rahmatun min rabbika Gusti Allah ya. Lah Pak Maran enggak entuk dhewe bene wae sing ngerokok Pak Maran ya. Wis Pak Maran ngerokok mawon. Orang lur amit. Mana? Amit. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi.
Lah babagan ilmu donya anu Paris. Wong Cina pancen hebat. Wong adewe nyawang neme dhewe ilmiahe lho. Alfamart, toko gede, pabrik gede rata-rata Cina. Pancen didhawuhi Gusti Allah. Lak pancen adewe berguru ilmu agama nyang ulama masyhada, tapi lak berguru ilmu donya ade kedah nyang sing ahli donya ngoten niku. Saiki mu bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Lillah ta'ala ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki. Senes Masarif Al-Bajuri senes langsung utusane Gusti Allah yang awake dhewe. Pripun ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah niki bagus ngendikane Kanjeng Nabi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam annasu utawi manungsa wan nasu te manungsa awake dhewe iki mangadana pengen duwe loro kam ngadana ya oleh pituduh loro ya pilih loro iki lah kapah-kapraya dhewe cara manungsa kelas dhewe iki lho mesti milih loro. Apa az-zahabu pemilih emas wal fiddatu lan perak ngoten niku. Kanjeng Nabi iki dawuh nyang ade kabeh diwasati kabeh anasu te manusa kuwi mesti milih loro wahai umatku. Milih loro apa wae? Az-zahabu mesti milih emas wal fiddatu lan perak. Wis lak ngono terusane piye? Fa khiyaruhum mongko milih sira kabeh hum yo milih sira kabeh fil jahiliyati kang bodho. Dadi ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adewe milih emas karo perak santai milih kuwi ade kabeh iki mung termasuk fil jahiliyati ing dalem wong kang bodho-bodho kabeh. Lah mongko nganu Pak Resita channel. Kesenengan adewe kan ya bondo donya. Tapi karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ora oleh. Iya. Turah ya. Ya pancen sak kobok wis tak wae gak apa iki. Kene kan besok neh. Pun tak wae dua wis. Wis. Tinggi esuk neh ngono. Miyen sakebok amanan yo kan Pak Aris. Niki wonten Bu, enten duwe hajat. Gus, aku duwe dhuwit receh-receh susuk 2000 3000 Bu. Ya kuwatah ya rezekine ahli jamaah sedaya amanan gitu. Wis jenenge rezeki ngoten niku. Subhanallah alhamdulillah. Niki tuku jajan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ngendine Kanjeng Nabi adewe lak santai milih emas lan perak ade fil jahiliyati kang bodho-bodho kabeh. Lan piye? Khiyaruhum mongko milih sira kabeh fil islami ing dalem Islam. Ade kon milih Islam karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alasane idza faqahamu. Lah adewe milih bondo emas atau perak mbah jambari ternyata bener ramene donya kuwi krana enek bondo engko lak babagan bondo wong mesti padha iri-irinan ya barang-barang dilakoni ngoten niku iso ngedongne kanca gara-gara donya iso ngedongne tangga gara-gara donya iso ngedongne bahkan guru karo murid iso adoh babagan donya niku wae. Babagan donya itu sangat cara bahasa ning kitab saringan itu setane kathah ngoten niku. Babagan donya ati ngedohne wanduriatihim keluargane ade kabeh bahkan bapaknya anak nggih saged ngedohne. Lan ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ade kon milih fil islami idza faqahami. Lah apa di dalam Islam? Islam itu aslinya aslama yuslimu yuslam, aslinya selamat.
Ladi milih fil islami ing dalam Islam aduwe selamat. Lah selamate piye? Terus idza faqahamu. Dadi wong Islam idza faqahamu nalikane aduwe iso nglakoni takwa nyang Gusti Allah. Apa perintah Gusti Allah ya dilakoni, apa cegahe Gusti Allah ya dilarang ngoten niku. Wis aduwe ya wani fa saddakum minas sholihin. Ada ya wani takwa nyang Gusti Allah, ada ya wani sedekah dateng sedulure adewe muslimin muslimat dalam sedaya umat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Baru ngono teruse waqala sallallahu alaihi wasallam ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki Mbak Nur. Sing itu Kanjeng Nabi Mbak Nur. Piye Kanjeng Nabi dewe Masarif Al-Bajuri. Man hafidho ngala ummati arba'ina hadisan minas sunnati hatta yu'addiha ilahim kuntalahu syafingan wa syahidan yaumal qiyamah. Dawe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wonge dhewe iki Mbak Lisa. Mane dhewe iki man utawi sapane wong hafidho kok ade iso ngreksa ngala ummati ing atase umat ingsun. Cara jenengan duwe jamaah, duwe santri, wis duwe bolo, iki termasuk umat panjenengan. Arbangina 40. Konek wong iso ngreksa ngala umate utawa jamaahe utawa sak grombolane arbangina wong 40 jak nyapa minas sunnati saking sunah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yu'addiha lan nekani sunah Kanjeng Nabi ilahi maring sira kabeh. Laes ngono kuntu ana adewe kabeh kuwi syafingan ade bakat disyafaati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa syahidan lan adewe dinekseni yaumal qiyamah karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi ade kedah dirungokne kanthi teng manah tenan iki, teng kuping, nggih teng manah ati. Ini ketika adewe sinau bareng, ngasah jiwa bareng-bareng, ade iso ngeterapne ning masyarakat dhewe-dhewe, iso ngeterapne ning anak putune panjenengan, iso ngeterapne ning dulur panjenengan, bahkan teng masyarakat panjenengan adalah kanca-kanca panjenengan. Ngoten niku. Kaya adewe iso ngreksa umate lagi di jamaah wong 40, sunat Nabi lakonono. Ya kudu iso matur. Pokok dawuh Gusti Allah san kudu yakin. Dawuh Kanjeng Nabi ade kudu ngimani. Kudu diimani tenan. Diimani dawuh Gusti Allah ade diimani. Dawuh Kanjeng Nabi ade kudu yakin, ya kudu iman tenanan ngoten niku. Kalau ade iso ngono tenan, adewe syafi ngadi sama Kanjeng Nabi. Syahidan dinekseni yaumal kiamat ing dina kiamat. Allahumma amin. Terus waqala sallallahu alaihi wasallam lan ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ing Nabi dawuh ngendika niki. Man hamala min ummati arba'ina hadisan laqillah ngazza wajalla yaumal qiyamati faqihan ngaliman. Ing Nabi dawuh marang ae dhewe. Man utawi sapane wong ade kabeh iki man utawi sapane wong ade iki khamala ade kok iso nggawa min ummati saking umat ade sampeyan iso nggawa ngejak jamaah ning langgar wonge kathah ngejak pengajian wonge kathah ngejak ngaji Al-Qur'an wonge kathah ning madrasah ngulang TPA kathah termasuk gadah jamaah gadah umat. Ngoten niku lak ade iso nggawa arbangina wong 40
hadisane hadis Kanjeng Nabi langsung lakillah aduh di langgenge karo Gusti Allah. Ngazama agung jala moholu luhur. Yaumal kiamati dalam dina kiamat fatihan ngaliman. Fatihan adiya termasuk digolong ning wong alim-alim kabeh, wong alim ahli ilmu fikih, wong alim ilmu fikih. Dadi lek enek pomone Pak Giyanto niku duwe paguyuban seni Pak Giyanto Mangunan iki. Beliau kan di jamaah jaranan niku lho sunahipun waliullah gimana Kanjeng Sunan Kalijaga wong 40 iso kunjul. Lah sampai Mbah Giyanto Mangunan poso kursi man hamala iso nggawa min ummati grombolamu Pak Giyanto wong 40 hadisan ceritane Kanjeng Nabi Muhammad sallam panjenengan lakillah panjenengan dilanggengake karo Gusti Allah ngazamu agung jalla mauluhur yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat. Ora megur kuwi tok dilanggengake Fatihan ngaliman ada ya diwarne golongane wong kang ngalim kabeh. Allahumma amin. Ngoten niku. Wa qala sallallahu alaihi wasallam lan ngendikane baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi nggih ngendika dhateng awake dhewe. Pripun ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan iki. Man tafaqaha fi dinillah man tafaqaha min tafaqahu fi dinillahi azza wa jalla kafa'u ta'ala ma'amahu wariskuhu min haitsu la yahtasib. Ini ketika Kanjeng Nabi Muhammad kita yakin yo angel para ibu amalan kabeh la syakka aduwe kok ora mamang yakin mesti dadi. Kaya dene bapak-bapak kesenian kae sing dinggene ilmu ngainul yakin. Ngerti soalnya bapak-bapak wis tukang ahli meleh. Wis tau berguru. Dadi apapun ilmu kuwi lak dhewe yakin yo dadi. Ben omong ora ana mamang iku mau wujud ngoten niku. Wa qala lan ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu man utawi sapane wong iku tafaqahu aduwe kok iso sedekah aduwe iso takwa fi dinillah ing dalem gelar agamane Gusti Allah. Lah dhewe iki iso sedekah iso ngibadahnya Gusti Allah fi dinillah ing dalem gelar agamane Gusti Allah ngazamu agung jalla mahlu luhur. Dan ini ketika Nabi pun kafa'ullah ade bakal den cukupi karo Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Yakin Bu, kalau wani matur ngoten iki pun yakin ketika malam minggu kita yakin ladeng gelar agama Gusti Allah mesti enek kafa'ullah dicukupi karo Gusti Allah ta'ala kalian meluhur Gusti Allah dicukupi apa adhar Gusti Allah wariskuhu lan rezekine adhewe kabeh sing gelem fi dinillah rezeki ditata karo Gusti Allah dengan cara apa Masarif Al-Bajuri min haitsu la yahtasibu dengan cara min haitsu la yahtasibu saking dalan rezeki sing gak dinyono sing gak dingira sangka wetan sangka kidul, sangka kulon, sangka lor. Bahkan Dewi Gusti Allah sangka langit medun yang bumi. Sing perut bumi panjenengan unggane duh Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah niku panjenengan ngulangane alim ulama ngoten niku Mbah Giyanto. Jadi ketika dhewe iso takwa nyang Gusti Allah, ade iso sedekah di dalam fi dinillah, adewe bahkan kafa Allah dicukupi Gusti Allah. Dicukupi apa? Rezekine dhewe kabeh ngoten niku. Terusane rezeki sing piye Mas Arif Al-Bajuri?
Masa iso-iso niki do Kanjeng Nabi min haitsu la yahtasib niku lho. Min haitsu sekene sing gak dinyono dingiro. Dadi rezeki kuwi gak ora kena di piye ya dikejar ngoten niku. Dhewe lak ora dagang aku engko ora iso ngrasakne bathi buane Paris. Aku lah gak dagang ora duwe duit ngoten niku. Ternyata di balik ngilmune Gusti Allah, ngilmune para nabiullah, ngilmu para ulamaullah, ternyata ada di balik sesuatu sing gak dinyono ade, ternyata ngilmu min haitsu la yahtasibu enten ngoten niku. Bismillahirrahmanirrahim. Niki para rawuh kula nuwun ridhone panjenengan bentar sik tengah songo. Nyuwun ridhone panjenengan kula gadah rencana kula pedhot sekedap iki. Pun 3 minggu yang lalu Pak Ageng saking Sumbersari kan kesah teng Jakarta. Akhirnya goroh kali dulure ternyata teng Kalimantan. Nah teng Kalimantan itu sakit malaria, kalih lambung. Riyen pernah nalika kita sedungane sarang-sarang niku beliau koma, Bu. Jadi pipine kene dicoblosi kaya dom. Terus kakine melampah mboten saged. Lah kula pas melampah merencang kanca pondok pesantren me Gus Soim sing ngingu ayam Sumbersari ayame 7.000 alhamdulillah ki barokah Gus Soim. Gus, Pak Sugeng wis sehat Gus, wis iso mlaku temek-temek untuk ukur. Didungane Gus wayah pengajiane panjenengan muga bendang saras sehat kaya biasane endang enggang kundur teng dalem Sumbersari dinanti keluargane dinanti dulur-dulure sing sami kangen. Mugi Bapak Sugeng sakmenika Kalimantan paring ridhone Gusti Allah sampeyan Kanjeng Nabi ridhone para jamaah kabeh niki Pak Sugeng enggal sarah sehat kanthi ridhone Gusti Allah. Pak Sugeng bi rahmatika lahul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sembah nuwun donganipun para jamaah mugi Fatihah panjenengan niku saged to nyababiai nglabat dhateng Pak Sugeng lan panjenengan Allah ingkang bales ngamal-ngamal panjenengan. Bismillahirrahmanirrahim. Lillah taala. Sehat Pak Karman? Baik, alhamdulillah. Semoga rokokan kalih nyantai. Wah, oleh undangan Pak Aris to. Pak Aris double ya. Berkate ndi berkate? Ya Allah, subhanallah. Ya Allah. Pangga istiqomah Pak Karman kita. Ya Allah. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Lillah ta'ala ya Allah. Lillahi ta'ala kedua Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Kanjeng Nabi wasiat datang Sayyidina Ali. Ya Aliyu ya sahabatku. Wa sodakotun lan sodako sira tuqaddimuha lan dhisikno sedekah sira qabla mautika. Dadi Kanjeng Nabi ki wasiat dhateng Sayyidina Ali sahabate wis dhewe nyang adik kabeh. Adewe kon dinginne sedekah karo Kanjeng Nabi. Qabla mautika sadurunge adewe mati. Afdhalul utama min mi'atin mithqalin. Dadi adewe sedekah luwih utama sadurung ade mati. Kuwi luwih utama tinimbang 100 sabobote wong sodik kabeh wong bener-bener kabeh. Lah niki Bu. Dadi panjenengan cara ngomongi anak ya aja megur mbok critani tok. Daile ya dieling-eling. Ora awakmu sedekah ketika wis urip kuwi luwih afdal daripada
100 sak bobote wong 100 wong teman-teman kabeh. Ngoten niku. Dadi ade ibadah mumpung sik urip ndang di akeh-akehne. Cara ade diparingi longgar bondo donya mumpung sik urip yo ndang sak mampune. Lah sedekah pribadine man panjenengan bebas teng pundi mawon. Bebas panjenengan niku. Dadi ade sedekah bebas sing jenengan cintai, sing panjenengan remeni ngoten niku. Sing abote ngeterapne dadi Kanjeng Nabi ngoten niku sing abot. Dadi sedekahun tuqaddimuha qabla mautika afdalu mi'ati mithqalin yatasaddaquna ngoten niku. Sedekah sik urip iki lho. Sik uripe gedene abdole tinimbang sak bobote wong temen-temen kabeh lho ngoten niku Bu. Lah wong temen 100 mereka wong temen jumlahe ulama jenenge wal kiai wal waliullah iki termasuk wong temen-temen kabeh. Tapi ya Mas Arif terus ya saudaku nabiha ba'da mautiha. Adewe lah sebelum mati niku adewe malah enggak oleh keabdolan. Pancen Kanjeng Nabi iki pancen ma'rifat billah. Dadi umatku iki lara tak terangne ora wani tenan ngoten niku. Dadi adewe sik waras wiris iso dono weweh kuwi nglatih kalbune adewe naso kuwi abot naso kuwi angel ngoten niku. Bar niku qala Allah taala ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad, qala Allah taala ngendikane Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Yauma yanzurul mar'u ma qaddamtu yadahu. Yauma yanzurul mar'u yauma ing dalem dina yang duru ningalorono mar'u ing awak-awakan ma ing perkara qaddamat yadahu. Lan iki gawe Nabi. Enek suatu hari ningali awawan dingene adewe iso sedekah ngoten niku. Lah terus piye? Lah adewe sedekah isine bar sedo. Lah niki terus Abdole sedekah ade urip iso ngrasane lenggono, iso ngrasane penak tenan. Las mati niki. Ya ngaliyu. Ya ngaliyu, ya Sayyidina Ali. Ta sedekah sira ngala mauta ka ing atase mati sira. Jadi mati sira fa innallaha sa'tamane Gusti Allah taala kuwi padha wakala malaikatan. Dan iki ngaliyu kon sedekah lak sawore asa dhewe wis mati malaikat yahmiluna sadaqatil ahya yafrahu asada ya nabi dunya wa yaquluna lah dhewe sedekah bar mati niku wakala malaikatan kudu minterne utawa nyerdasine anak putune dhewe. Lah santai dhewe wis mati biyen rong taun laku takwa Allah utawa sedekah. Malaikat yo ngiring-ngiringi kae putune dilene karo Gusti Allah lewat malaikat kae mbah kae wis sedo putune dhewe eling sedekah bapakmu dengan cara piye aku sedekah duit atas nama wong tuaku nyang ndi nyang masjid utawa tengmu musala aku sedekah daharan teng pondok pasatan mriko atas nama bapak ibuku kula ngoten niku lah sampai anake dhewe putune dhewe enggak tengan Bu. Ya ada yang susah dhewe ngoten niku. Ini sangat penting sekali. Kula bahas bab sedekah nangis Bu brebes kula iki. Bagono kula iki cara wong ngasi kan ora gelem lah kakean kembangan. Kula banyak kanca teng njaba, banyak teman di Samungan. Ya kula enggak ngelokne wong kaya mboten. Wong sugih niku sing dikejar Bu namung sibuk dan sibuk. Tapi adine enggak ngelokne. Pancen aktivitasnya isih ngoten niku Mbah Karma. Tenan wong sugih niku aktivitasnya pagi sibuk.
bar beduk sibuk dan sibuk, bengi sibuk dan sibuk. Ketika panjenengan mbuh sapa di kanca sampean gak bakal Bu iso fal yukrim dhaifahu. Iso mulyani jenengan sak apik-apike gak iso. Panjenengan pomor rawuh Bu ya di kanca sugih sing sibuk. Sampeyan teko jeruk pangene wedang. Sampeyan gak dijagongi Bu. Ditinggal merono. Itu enggak sempat di dalam kolbunya untuk apa? Fasaddakum minasyolihin. Dia manahipun apa iku saturun kena aling. Dia enggak kroso Pak Karman bahwa duitnya kuwi seperpapate adalah ada zakatnya, zakat mal seprapate. Lah santek pengusaha utawa pedagang-pedagang wong sing di toko-toko niku cobi apa enggak kenal Mbah Yai, ora kenal ulama terus pripun? Waya iso ngedani zakat mal, enggak iso ngetoni zakat male. Niku iso-iso Bu male as-shadaqah lidafil bala. Ade gak sedekah malah sing tumibu malah bala. Lah bala niku apa wis ketok moto mboten. Mungkin ana sing ketok dimoto ilmiahe usahane nyapa ya usahaku male sepi to Gus Arif. Nyapa to Gus Arif pete kok gering-geringen. Ngoten niku. Kadang usahane panggah lancar. Lali sedekah zakat mal, sedekah usahane panggah lancar, tapi sing digodho di dalam anak-anake. Wayah sekolah iso bayari yang pondok pesantren, tapi aneh nakal-nakal. Santai nakale bermasalah karo koncone, bermasalah karo gurune ngoten niku. Mereka adewe lali separuh harta kita seprapate adalah ada hak untuk umat yang sing fakir, yang miskin, untuk zakat mal di tahsun yang mai sapa nggih kae ngoten niku. Niku sangat penting. Jam berapa Paris? Yes, kurang seperempat gitu. Di sekolah intine gur nyuri dene para bapak para ibu. Lapas ini poe nak gayeng jam 8, jam 9 iso bibar. Dan pas wong iku watah ngoten niku kadang ada di protokol tiyang tiyang kurang tengen, nek sing tahlil tahlile kedawan, pemundunga kedawan, sampai kepengin titik, sampai ngoten niku kepengin titik sing kula sing mboten penak kalih para jamaah. Lapas wong dhewe kabeh penak. Piye Gus? Jam 8, jam 9 pun bibar. Ibu-ibu mboten ngantuk, ibu iso ndelok TV di rumah ngoten niku. Niki nyuwun ridhone panjenengan sabab malih tentang derajate ulama. Bismillahirrahmanirrahim. Kala ngendika sapa Luqman Syekh Luqman. Syekh Luqman ngendika marang anake, "Ya bunaya he anakku, jalis lungguh sira adime." Dadilah adim duwe anak di arahne Bu. Yang wong alim. Dadi Syekh Luqman wong alim, anake diomongi, anake dipituturi. Ya Allah, dituturi tenanan mesakne masalah niku. Pripun dhewe Syekh Luqman? Ya Allah ngendika Syekh Luqman jalis lungguh sira, ya bunaya he anak ingsun, kowe anakku kekasih. Jalis lungguh sira wal ulama utawa para ulama. Sama lungguh karo wong alim-alim kae lho. Biro batika kelawan dedesekan dengkul jenengan. Karo Mbah Yai no teman abadiah pomone apa sing jenengan anggap ngalim ngoten niku. Lah kula tanggep apa guru kula. Kula mbok didik mbok akeh saking pondok mantenan Maulika ngoten niku. Panggah guru panggah kula takzimi tagungne samina bato lambu sithik mbok akeh bladela sing mari guru kula semari mulang kula. Biro batika lungguh des-desan sira dengan dengkule awake dhewe. Enek apa kok aduh enek ulama pun lungguh bareng santai dengkul dhewe epet-epetan. Wonten apa ngoten niku? Binuril qalbi enek nure ati. Binuril qalbi enek nur qalbune Mbah Yai kuwi enek nure. Ketika Mbah Yai bayi sepuh
utawa para bapa-bapa ingkang sepuh utawa ahli melek sepuh niku binuril qalbi. Manahnya Mbah Yai, manahnya pendeta, manahnya para empu, ahli melek niku enek nure ning ati niku. Lah anak-anak panjenengan jenengan jak bersama, duduk bersama, anak panjenengan malah duwene nur. Cara duwe ilmu enek nure, ilmullah, ilmullah, nurullah, ilmullah, nurullah ngoten iki. Sing golek nur iki. Lah ngaji niku nggih para rawuh nggih. Wong iso ngaji kathah. Tapi lak binuril qalbi, ora nek nur ning ati iki ya gak penak mbok ditampa teng manah niku. Wong dhewe ngaosi wong kabeh iki iso. Sing suwure niku apa binuril qalbi, enek nur ning ati hingga kuwi mang para musame, para kanca, para jamaah niku saged to mlebone iku saged mlebone ngoten niku. Lah sampai sing ngaos niku ibarat kata binuril qalbi para mbah yai, para bapak ngene binuril qalbi ya kesel to, Bu. Wis matur kanthi maca kitab mungkin maknani Al-Qur'an wis ade ngene binuril qalbi enggak terdas dia enggak terdas. Mlebu kipung tengo, kipung tengen metu kipung kiwa. Mboten nedah niku para mbah yai sepuh. Wis Mbah Giyanto termasuk bapa niku nggih ahli tirakat, enek binuril qalbi. Nggo sithik mbok gak iso nyurambahi awake dhewe kabeh ngoten niku. Lah kula kan tasih enom, tasih cara wong tasih belajar. Dan iki masih sing megang mic kula, sing rawuh niki pun ngalim-alim sedaya pun sinau bareng, ngasah jiwa bareng bareng. Lawis ngono diibaratne binuril qalbi biwa bilis samai ibaratnya banyu udan lho Bu, banyu udan mak biar lho, wal ardi ceblok ning bumi dadi ijo. Dadi ijo. Dadi binuril qalbi ngoten niku. Santai biwa bilis samawati kaya dene cebloke banyu udan nyang wal ardi lan bumi. Ngoten niku. Bahkan qaulu ba'dhum setengah ulama nggih ngendika, lamun to ora ana ulama lamun to enggak ana ulama lisara mongko dadi annasa ing manusa ningdal bahaim setengah raja kaya. Lamun to ulama lho para rawuh, ora ngulangnya dhewe kabeh aduwe polahe ningdal bahaim. Bahaim kadine ade raja kaya, kae bojone wong demeni blas genek edip-edip Bu. Kae wong sakite atine kaya wong rasa dihormati ngoten niku. Ketika ada ulama dadekne lisara dadi insanah dadi manungsa sing sampurna ngoten niku. Enek ulama niku mulang ilmu yang dhewe dadekne adengan kok manungsa sing duwe ilmu, manungsa sing duwe kamusanan. Langkung rumiyin mugi-mugi ingkang kula aturaken saged manfaat barokah dumateng kula sak keluarga kula dan sedaya para rawuh dan sedaya para jamaah teng bae layar teng jaba-jaba ingkang tesih dereng saged angrawi kabeh majelis aduhe malam minggu niki tansah majelis ingkang barokah ingkang manfaat tansah diberi Gusti Allah Subhanahu wa taala ade diri Kanjeng Nabi Muhammad diri guru adik kabeh lan dipun ridho dening cikal bakal tambah maka Syekh Duseno, Syekh Gandang, Syekh Krisentono bi rahmatika ya arhamar rahimin insyaallah taala lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Iki mengke donipun kimenika Bapak Sugiyanto saking Kusukursi angles rawuh niki sadèrèngipun adewe kondur dipun tutup monggo sareng-sareng adewe maos kalimat thayyibah uti kalimat tauhid jamus kalimat sodo. Niki sing ngantuk malah kula lho Bu. Kula kadang lah pas ngaji suwine ngempet-ngempet Bu. Arep matur bole-bole kula mboten mboten menak.
ape umure sak dhuwur kula seneng kaya ado-ado ini angele ngomong para jamaah ngomong jamaah kudu sabar tenan jembar tenan model piye kudu iso ngadai ibadah di segara Bismillahirrahmanirrahim La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Syekh Abdul Qadir Wali La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Sunan Bonang Wali La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Sunan Derajat Wali La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Sunan Ampel Wali La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Sunan Kudus Wali La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Sunan Muria Wali La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Sunan Kudus Wali La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Sunan Kalijogo Wali La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Sunan Gunung Jati Wali La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Sunan Giri Wali La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Sunan Gresik Wali Ridhone Gusti Allah mugi adik kabeh para jamaah malam istiqomah mugi ridhone Gusti Allah angsallah karamatullah karamate Sultan Aulia Syadil Qadir Wali Songo teman-teman kita sedaya ya Allah kanthi ridhone Gusti Allah lahumul Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Lan dumateng para garwane ibu-ibu para sami panjenengan beliau yang soleh pun diizini jenengan akan majelis ngaji beliau garwa panjenengan termasuk
suami ingkang soleh muga ngintAllah lan musawal ulama ya Allah lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mugi karawuhan Pak Haris Setia Channel bisa sing bales. Mugi para ibu-ibu keroyok panjenengan hadiri panjenengan tinggal kerepotan panjenengan Gusti Allah sing bales lan ugi para rawuh Mbak Giyanto, Mbak Jamari dan sedaya pirawuh jenengan tepi-tepi adoh-adoh keroyo-royo Gusti Allah ingkang bales kula sak keluarga sak jamaah bajakan napa-napa lan Gusti Allah ingkang bales panjenengan tindak mriki ya Allah bisiri al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kanggo pribadi kula jeneng semanten mbok pilih wonten klentah-klenipun kalau matur kalau nyusul Pak Sami dhumateng para sedaya bertaufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanggo doa pungkasan doa Jawa katuraken dhumateng Mbah Sugiyanto saking Basa Kursi kawula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini yo lali ya. Masa nih? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidina wal awalina wal akhirina radhiyallahu sahabatillah jema'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakhirin hamdan naimin hamdan jawabin nama wa yukafi majidahu ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika mistonik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jamil wal ahliyafat wa taqadilana biha jamil al kajat wa dalil syai'at wa tarfa'una biha ngindaka ala darjat wa tubaluna biha asyariyat min jamil khurati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma jatine urip mulya ingkang minengku dene Gusti ingkang Maha Welas Asih. Allah ingkang marisi Muhammad ingkang mayungi malaikat ingkang angsane umat ingkang duweni aran manungsa urip wonten ing alam donya antuk berkayang maha kuwasa jejere urip ngiyup mbang sulur kayu waringin pitung arah pitung wasi siratal mustaqim ingkang menggugati jamaah musala ngriki sedaya ugi wilujeng ingkang nyekseni kisah daya ugi wilujeng ingkang ndongani antuk kamurahane maring Allah sedaya sumende maring Allah. Allahumma rahbatat jadat anglebur dosa-dosanipun warga sedaya jamaah ingkang sami rawuh iki sedaya. Sinaring ana pitung neraka kamulyakna pitung swarga. Ya wali ya Muhammad sabono ya Rabbana malaikat Jibril nyuwun sandang lawan panyu derajat ing luhur. Ya Rahim nyuwun selamat wonten ing alam kabeh. Allahumma jarah bagindo Adam ya Rahim. Allahumma jinni roh ibu Hawa ya Rahim. Allahumma jinni kulhu. Datola sifatullah ya Allah. Yulihum ya Hanahum. Ya rahmatmu ya Qudusu ya Rahman ya Rahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sirillahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Nasyiratul ladzina